Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes. Berhaul langsung aja nang Lasimun. Kiamnya saya ucapkan terima kasih, semoga diberi rezeki yang banyak dan subhanahu wa ta'ala. Oke. Ya mampir Majenang Pak Lasimun. Ya. Nggih beto ruko ala gentosan mawon mangke. Nah. Wes. Bakul roti jenenge Pak Lasimun. Bakul roti nang jenenge Pak Lasimun. Ya. Rame-rame. Odong-odong ya kerjane. Maten. Nah, ini Mbak Kaji nggawa ruko ngepuwen arek nyileh nggo. Mbak Siti yo nggo. Ora nyileh delok, Mbak. Nggawa ruko nyileh. Ini Mbak Siti suruh nyanyi-nyanyi ya eneng. Monggo. Piye Mbak Buten? Jawa mana? Tuh, oh Mbak. Yanti lek sing duwe gawe iki ya enak iki. Lah iki wong saniki wong nggih mriko nggih. Nggih. Aromane juga Jeneng anu Mbak damel kawah enten lho mriki. Nggih. Ada tumbas dados. Ah. Ki area Jenang Lasimun. Sugeng rawuh. Jenang kawahe. Elo mak nang kono nggih pemesanan enten. Nah. Sembarang nggih lek salat riyen madhesi anu riyen apa jenang riyen. Sik musala engko bar ngono nggih jenang napa anu. Nih, mau sholat dulu. Klasik. Jamaah. Duka musolane pundi to? Mriko mut kula nggih. Lha nggih. Iki nggih tendang nggih. Alah sik. Kantosan rukuwe kathah nggih mangke niku. Areane. Wes ingkar salat. Musola Jenang Lasimun.
Haul Bu, niki bonusane teng jenang Lasimun niki. Ya haul ya. Lah nggih bonusan. Senang-senang. Nggih. Banyak sekali korbannya. Asal usulnya balik sono ini sampai Boten. baliknya mana Pak sana. Nih klasik banget. Ya, hati-hati. Lah kok baleni nek. Yo konangan wong ganti. Monggo. Oh injih. Sincet klasik. Masalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.